Terus ki nyandi Pakno? Kok nyandi piye to? Sing rokono e takok aku. Lah aku bingung e Pakno. Bingung piye? Aku lewat kene ndek ngijik protelon. Lah saiki dadi perapatan e. Apa meneh nak muli liwat kene wis sesuk mesti dadi proliman raimu kok. Ngono ya. Wis ngene Pakno. Ngene piye? Ya ngene ae. Mengko tak gowoblok ndasmu le kok. Ajo. Anu mandek sik. Kan apa to, Ren? Wis to mandek sik bahaya iki lek ra mandek. Lah bahayane apa to, Le? Wis sampean nanteng onek kene. Oh, pancen bocah asu tenan. Lah kelak gendut toh. Hei, Dut. Dalina. Lah. Beh, Galino trah rak nek diatur. Aduh, terus mlayu nang ndi meh iki? Mano. Wah, oh, Trangalino gendeng. Piye, Mano? Temu perang gedut. Apa ki kok anget iki? Melebane ora? Tak biya cok gentalomu engko. Lali, Mano. Isik iki lho. Oh, oh, wakeh, Pakno. Masalah aku nek 3 wulan ra nguyuh belas. Ra nguyuh sampe 3 wulan nyapa ra mati pisan ae. Jo ngono. Isin. Nyapa mati ram bendino kok kok ngono tono gak suka wis aja kakan cocot ayo heeh oh, nek tak setire Pak No lah nyapa kok mbok setir ki oleh sing sampean sing nyetir bayaranku molong anjir saya ramen per sing kok pikir rupah lah kuwi penting ya Pak No. Kapok mu kapan weno salahi pendak bayaran mesti mbok titip-titip ne. Sese Pak No. Lho iki kok mentar gendut to. Endi to Ren? Kuwi lho. Bocah emang anak sorwet lho. Endi to aku lho ra ketok apa-apa. Oh, lah matane kurukan ketu kok. Ngene kok. Kalo cah enak sorwet to. Oh, tenan nek Ren. Lah kok tenguk-tenguk apa wis dobor ra kuat mlayu. Terus badokan ngono kuwi nggone sapa? Mbok jikuk taren wonge apa ora ngono kuwi. Eh, dijamo wong gerang ora ngatekne budhek piye kupingmu? Eh, lek niat nesu sing tenanan no. Lah kok mek omong tok. Ngono ya, Rin. Iya no, ndang bras. Eh, lah nyapa kok malah mek mendeleng tok. Masalah ki mung tiba awakmu to Kang Mul. Aduh. Ya tok ndara.